wabarakatuh. Nami kula Sindiawati Prameswari saking kelas 11 MIPA sekawan. Kula badhe presentasiaken materi teks drama. Tegese drama karya sastra kang tinulis ing sajroning wujud dialog karo dimenangake dening aktor. Acas utawa tujuan drama setunggal ngembangake semangat makarya bebarengan, kalih ngajak ngregani panemulian, tiga melatih karakter kendel wani ora gugup ora tegang. Struktur drama setunggal prolog yaitu gambaran umum mengenai drama kang arep dilakoni, loro dialog yaitu bagian naskah drama kang arupa percakapan saking para tokoh siji lan sijine, telu epilog yaitu kesimpulan saking drama. Jenise drama setunggal adhedhasar cara ngajakake lakon: A. Tragedi, B. Komedi, C. Tragedi komedi, D. Opera, E. Operate, F. Drama, G. Farce, H. Pantomim. Loro adhedhasar penetasan: A. Drama panggung, B. Drama radio, C. Drama televisi, D. Drama film, E. Drama wayang, F. Drama boneka. Telu adhedhasar ora ana naskah: A. Drama tradisional, B. Drama modern. Unsur instruksi drama: A. Tema, B. Amaran, C. Alur, D. Latar, E. Watak, F. Sudut pandang. Semanten presentasi sampai kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.